mendelok niku sing joget niku. Warna-warni niku. Ikete Bali. Ya ta? Kelambine Barbie. Kaos kaki bal-balan. Iketo anu proposale ra cair gini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang kararjan dumateng panjenengan sami. Kula niku nek teng desa mriki niku kaya teng omahe dhewe. Nggih. Demben pas tunggu tembako nggih mriki. Dadi nek kula bolak-balik mriki niku niku kok ning Jakarta isu-isu bar subuh niku. Acarane akeh ora? Banyak Pak Gub, wis siji wae nyang boyo lali kula ngoten niku. Amargi napa? Bolak-balik nek kula dolan mriki niku kula cerita sekali Pak Bupati niku kaya omahku dhewe. Kayak kula cilik teng Latawang Mangun niku bentuke nggih ngeten niki, tandurane ya ngene iki. Nek niki mburine gununge loro, Merapi kali Merbabu nek kula dhisik ning Gunung Lawu tok. Tok til ning suasane ngeten niki. Guyub, rukun, nyenengke, nek sambat raketo, nek njaluk ya bisik-bisik, ngerti? Pendopo apa gapura, ngono bareng mau lho niku. Nek sing penting niku rakyate seneng. Keseniane ya top, gitu niku. Niku jogetane apa jenenge kuwi? Campur bawur ya sakarepe pokoke, wah jan. Seragamnya api, kocomotone ketok anyar, ikete Bali.
ya ta, kelambine berbi, kaos kaki bal-balan, ya kita anu proposalnya racair gini. Luar biasa niku enten apa nek munyuke bareng kaya ngene. Iya. Apa kuwi? Anoman to iki. Nek karepe Anoman nggih. Nggih, karepe Anoman. Anomane nek putih niku mburine Anoman Abang to niku. Nggih, Anoman Abang apa? Oh, manuk bedat biasa karepe. Oke, ana buta ijo bareng nggih. Mas ya proposal racane niku nek wong kreatif niku mboten mandeg. Niku bahasane senden niku show must go on. Maju terus dadi mboten tau mundur. Nah kula tansah tetungo tetep rukun kali sederek-sederek. Amin. Ingkang kampeng kali kula tansah tetungo panene sae. Amin. Mekaten kemawon matur nuwun niki amargi siang niku kula kedah paripurna. Paripurna masa jabatan niku kula pun telas. Dados sak mangke tanggal 1 September kula pun pangsiun. Mila menika mbok bilih sedasa taun kula nglampahi amanah panjenengan dados gubernur wonten kelenta-kelentu nuwun sewu. Nyuwun ngapunten. Samangke kula pensiun dados gubernur tanggal 5 niku mbok bilih pinanggih kula teng dalan. Kula senes Pak Gubernur. Dicolek mawon dijawil. Pak Ganjar pripun kabare? Oh sehat ngoten. Sing penting silaturahmine ampun pedhot. Silaturahmine tetep raket. Nek kula dolan mriki, nggih ampun dusir. Kula dolan mriki asal napa mboten? Niki. Niki nek mriki niku marake kan ayem ten mriki, ora geger. Piyantune nek ngomong nggih sae. Gitu, mboten misuh-misuh, gitu. Soalnya kalau lagi ngelok nang YouTube nopo teng medsos gitu. Enak uang boleh. Kita ngomong kok misuh-misuh tuh ya, mana? Enak apa ya? Mbok enak ngendikan karo piantun sing sae. Ngoten nggih. Wong nek apik kan dadi seneng gitu. Nek seneng niku wong nggih remen to. Nggih, nopo mulai guyu. Niki jenengan niku nek do kembujeng niku lak ngoten niku. Nah, kita gitu. Untune nggih kita urung sikatan ya rapopo gitu. Oh gitu loh. Urung sikatan ini yang penting guyu ketemu tiang sedih guyu seneng hormati sak podo-podo. Matur nuwun. Pindah malih nuwun saya menawi wonten kelatatan. Matur nuwun sangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, lah,